Kilo rek tarifiono oma modern. Iki lokasi nih dek Sido Jangkung Menganti. Toko pasar Menganti cuwit dok pol rek yo karek melaku. Iki cedek karo pasar Menganti, cedek karo pasar Hulaan. Tepatnya dek desa Sido Jangkung. Lah, yo iki nang buriku kira yo. Ukurane 5 kali 11 regone 230 nego yo. Wis langsung masuk cak gak suwe-suwe panas rek. Lah, omae wis kayak ngene kira yo. Lah nang kene wis ono pager loster ngene kira yo. Lah engko sampean nang kene karek nokono pager tok. Lah masalah karpot nang kene ombo rek yo, sembarang mobil koyoke mobil Yaris, mobil cilik-cilik Brio masuk rek yo. Pas tambah depan wis kayak ngene rek yo. Perbatuan keramik ambek cendelo ngene rek yo. Terus nang kene iki kena gawe ruang tamu outdoor rek yo. Nah, kene iki kena gawe ruang tamu outdoor. Lah, misalnya sampean gak cocok ruang tamu, kena digawe toko yo rek yo. Engko iki dirubukno gantian toko. Pe sampean pengen buka usaha Alfa Duro tau apa ngono rek yo. Lah kene iki wis motif kayak ngene iki, tali air warnane apik ngene iki nang kene ono cendeloe ya. Wis langsung masuk cak. Lah iki pintune sik utiwi rek yo. Engko tak pasang tenang ae. Lah ruang keluargae super gede ngene rek yo. Kena gawe keplayon terus langsung terhubung karo dapur ene maneh. Wis langsung cak. Plafone wis drop ceiling ngene iku. Lah iki kamar pertama rek yo. Nah, iki area pertama, kamar pertama wis lumayan gede rek yo. Nah, mungkin ono cendelo aja lali ditunggu gorden, nek sampean aktivitas ben gak ditip tong kowe ya. Wis. Terus ning kene iki kamar kedua rek yo. Kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama ya. Wis gede. Nah, terus ning kene iki ono dapur rek yo. Lah kene iki wis ono minibar mini ngene iki rek yo. Nah, ya, dapure wis nge-L ngene iki wis gede. Nah, terus nang kene iki wis tak ekran, mbok sampean aturan dhewe kene gawe apa, kene wis tak colokan ya. Terus nang kene iki kamar mandi sing super gede. Kene gados wong 7, 10 sik mut rek yo. Klosete nggih kloset duduk, engko nang kene sampean karek kono drum itu. Lah nek sampean arep drum iki gak apa-apa free teko aku PN ya. Wis ngono rek yo. Info teko aku dino iki, be sampean pengen takon-takon, pengen survei lokasi bendino rek tanterno rek yo. Info lebih lanjut langsung WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Kita melayani dengan sepenuh hati. Anda puas kami lepas. Assalamualaikum. Bye.